Mbok wong ki nek jirih rasah semangke antruk ngrekasake adine. Aduh. Mati aku. Malikane yo gleleng kok yo le. Dhek ora ngerti. Dhek rak wadya sabrang ki ora apal karo piyai-piyai tanah Jawa. Aku membo Ndara Werkudara. Wah. Takoni aku. Gelunge kok ora ana. Bar cukur aku yo ngono. Ndak kunangan kukune bar tak kethoki. Bareng tak antem kok wonge mbeleng wae. Untung aku sangu alu. Gejlek sirahe modar kowe. Senenge ya, Gong. Jarike anyar le. Cepet ya. Aja seneni ndara-ndara, wis diweling to, aja sok nyolong. Jarik rokayane mungsuh sing mati, kuwi malati. Hah? Mbok men. Malati ya tak sanggane dhewe. Kowe ora melu ya ora apa-apa. Jarike apik. Sesuk nggo ganti kok, Le. Kowe iki balekke, Mbok. Balekke, Mbok. Nama aku tak nyopot taose wae. Wis ra masalah, ditanggung wong loro ya, Truk. Ha iya. Ya wis ben. Pejuit modar ndisin. Waduh, wah, blangkone apik. Sapa ngerti esuk nggo bintang tamu. Nek nggo pentas 17-an lumayan. Wah, pedange ya apik, urung digunakake sandang modar. Wah, kaos sing jero lorek-lorek iki. Wis coba sisan ben. Mbok dinyanyi, Truk, ora. Mosok ming dinae cawethok iki ora. Wis ben ra masalah. Lumayan nih, cilikke ta? Bocah nekat ora. Abang garing metu-metu elek. Lah witekno ora diturai ya. Apa? Ora apa-apa kok, Pak. Aja sok njumuki bandane mungsuh. Baleke. Baleke. Ora tok balekke. Nek ana apa-apa nek wis sambat karo aku ora tak tambani. Ayo baleke. Anak-anakane kandan-kandangane do manggu. Semar. Loh. Bu. Suramrata Jayamrata imbang yen padha-padha. Ayo, sapa? Endi Senopati Pandhawa? Aku moh mungsuh wong remeh-remeh. Wah, lho. Urung tau ngerti karo aku. Sapa? Senopati Pandhawa Raden Werkudara. Wah. Werkudara? Iya. Mosok kandhane ngeyel. Raden Werkudara aku tau nyawang pyaine dek perang ana ing Bratayuda sing wingi. Pyaine gagah gedhe dhuwur. Kampuhe poleng iki Sawanganawa. Oh iya. Rambute gelung. Wah, mau sore cukur. Cukur? Iya. Wah, sumuk. Kondang Raden Werkudara kuwi nek ngamuk ana ing Tegal Kurusetra, gadane diglundhungke 80 prajurit mati kabeh. 83. 80 apa 83? 83. Salah ling ngitung. Wah. Kuku Pancanaka iki Sawanganapa. Kok cendhek mau tak kethoki. Nocoki kancane dhewe. Wah. Raden Werkudara.
Kiyaine kaya ngene. Wedane jan. Kok lucu. Wah, wis pirang-pirang dina perang ora adus. Ya ming tak lap nganggo tisu basah. Raden Werkudara ngerti tisu basah modern. Wah, rasa cerewet. Kowe sapa? Somayitna. Somayitna yo. Jenenge cilik Gatot. Oh, Gatot. Wah, mula rupane ting celekudik ora karo-karuan. Rambuté disemir barang. Modern Raden Werkudara. Ayo, sampean apa aku sing tekaning pati? Wah, idak ora tukul. Lho. Kok idak ora tukul? Wis ben sakareku. Ora minggat iki merkaning patimu tinjung agranyamu dijajal. Wah, apa? Ayo, ketokno kasute biar. Jirih rasa semangke antruk ngrekasake adine. Aduh, mati aku. Malikane ya gleleng kok ya le. Dheke rak ora ngerti. Dheke rak wadya sabrang ki ora apal karo piyai-piyai tanah Jawa. Aku Membandara Werkudara. Wah. Takoni aku. Gelunge kok ora ana. Bar cukur aku ya ngono. Ndak kunangan, kukune bar tak kethoki. Bareng tak antem kok wonge mbeleng wae. Untung aku sangu alu. Gejlek sirahe modar kowe. Senenge ya, Gong. Jarike anyar ile. Cepet ya. Aja senani ndara-ndara, wis diweling to, aja sok nyolong. Jarik rokayane mungsuh sing mati kuwi malati. Mbok men. Malati ya tak sanggane dhewe. Kowe ra melu ora apa-apa. Jarike apik. Sesuk nggo ganti kok, Le. Kowe iki balekke. Moh. Balekke. Moh. Nama aku tak nyopot kaose wae. Wis ra masalah, ditanggung wong loro ya, Truk. Ha iya. Ya wis ben. Prajurit modar ndisin. Waduh, wah, blangkone apik. Sapa ngerti esuk nggo bintang tamu. Nek nggo pentas 17-an lumayan. Wah, pedange ya apik, urung digunakake sandang modar. Wah, kaose jero lorek-lorek iki. Coba sisan ben. Mbok dinengai, Truk. Ora. Mosok ming dinae cawethok iki ora. Wis ben ra masalah. Lumayan nih, cilikke ta. Bocah nekat ora. Ampun garing metu-metu elek. Lah witekno ora diturai kok. Apa? Ora apa-apa kok, Pak. Aja sok njumuki bandane musuh. Balekke. Balekke. Ora tok balekke. Nek ana apa-apa nek wis sambat karo aku ora tak tambani. Ayo balekke. Anak-anakane kandan-kandanane do manggu. Semar. Loh. Bu. Nya
Nyok tak kukupke, nyok tak kukup. Aku njaluk sarunge. Ora urung dum-duman ra. Nitik kula presani saking mriki, kula tonton saking mriki kok sajake dereng ketingal. Ning Surak Mawurahan Manengker gumuruh. Sing dados Senopati Nalendra Turilaya Prabu Bugodento ning kok piyayine durung ketok. Sing maju niku saweg prajurit rucah-rucah prajurit cilik-cilik. Wah, salang tunjang rebut ducung ngono. Silih ungkih genti kalindih. Nganti mili Tegal Kurusetra kaya kali wujude getih sing jerone sak dengkul. Dan prajurit sing boten ngertos kentangki mring lampan menika dipun sigeke mawon. Manglepaske panah men supaya mundur kabeh. Terus kabar bab Bugodento dadi senopati niku diaturke Ndara Pandhawa. Petruk pinggira tibanane pusaka Petruk nggih.